Jotor. Bul. Iya. Ha ini. Iya. Ha ini. Iya ya. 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 Alo alo ose alo alo ose pangan aku paterangan pulau alo alo ose alo alo ose timbang ketemu diwayu Alo alo ose ali ali seko kutik alo ose lali lali toyo kelingan bener tak pikir nek ati marake loro
Yuk, yuk. Iya. Rimbo. Contoh, yuk. Iya. Ya.
Ayo Mbok. Ayo Mbok. Ayo bebarengan matur mring wong tuwa Rama ibu kanthi laku kang utama Aku betike sing warna panggodha ayo lamat-lamat suarane ing pantulu atiku mring kepranan nyawang esem lambemu ayo bebarengan matur mring wong tuwa Rama ibu kanthi laku utama aku kowe pecike sing was mata panggodha mring raharja ayo bekti ning wong tuwa hari kuda lumping hari kuda lumping yang elok tari kuda lumping yang elok tarian kesenian kita turoko beksa budaya tarian kesenian kita turoko beksa budaya Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua, melihat kesenian kita, turangga beksa budaya, melihat kesenian kita, turangga beksa budaya. Matahari kuda lumping, matahari kuda lumping yang elok, matahari kuda yang istimewa, tampilan kesenian kita, turangga beksa budaya, tarian kesenian kita, turangga beksa budaya. Hei, Ayo Mas. jontor, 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 iya. Ayo, ayo, kasih jalan, monggo. yuk kanong ikol Tata, dia John kesel John Laren sik. Lakone wimbuh mesti digandreng wimbuh. yo teh oh iki tete to. Tak kira nek ra teko ya, Mas. Hah? Teko. Heeh. Bisane nek ganong ki loro lho, Mas. Lah mau jare Nyerlok ki keri. sing siji nang buri Di Sini sini buri. buri. heeh sok medal wingking Mas Aman. Tak kira aku kan ganteni ngono apa. jare jeleh metu ngarep ngono tete mau Lah iya. tak tumburi bae engko Tumburi bae. Ya, ayo. Yo, Mas yo. Ayo teh. Ayo, Cok. Ayo.
Kok ndak jajal meneh bekase. Iya. Bar sesar e. Sik siji ndi ya? Iya. Yo kasih jalan yo. Saiki rada beringas soalnya. Ya. Ayo. Ya. Terima kasih. Awas gogrok loh teh. Aman memang. Ya. Oh ya. Oh ya. Lo. Oi. Iya. Ayo. Arah kowe malah Iya, Teh. reget kabeh ra. Nek keceh ki yo ning omah wae kok yo. Ya. Alah rasa nyerak-nyerak. Gur arep golek meneh. Ngerti nek go duit. Digandrung. Tamani. Aja gelem di PHP. Oh. Iya. Ora lek dikeke disamar. Alon teh. Yuk. Oh alah. Iya, Teh. Yo, gantian. Yo, Makan sawer. Yasni. Golek saweran ya?
Mengko setor gak rumangsane. Setor. Heeh. Wis ana kantongnya dibuka siki. Nah, mengko disesel kayak kono aja kaya tete. Heo, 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 heo. Ayo. Heo, heo. Hao, ha ya. Hao, hao. Ho ya, ya. Ho, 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 ho. Iya. Oh iya. Heeh. Alon rapopo alon. Ngerti yo nafas tua yo. Cari ngantuk. Oi, ya ya ya, oi. Oh iya. Iya. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu kental manis enak dikasih gula. Adik jangan menangis bapak cari istri muda. Oi. Ya oh, ya. Oh oh. Ayo son. Dulu. Alon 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 alon. Iya. Hup. Tunggal dene. Yuk, yuk, yuk. Ya. Ya. Yuk yuk yuk. Apa? Burung apa-apa sambat. Mboten pareng. Yuk. Sik seru Mas Wi rada budek soalnya. Ayo-ayo ning budek tenan. Woi. Oh toh, wis. Nah, novel ngono lho. Tak gawake ya oleh kok teh. Iya. Hei. Woi. Oh ya. Aja ning pojokan. Tahu ibu. Dudung aku Joko kae. Terus kuwi. Hop. Kok ngono kok njaluk duit malah. Teh. Oh, berarti iki mau modus toh. Leh mundene karo sapa? Pak Nebil Farah melu. Mulakno kok kendel. Ah iya, dengaren. Oh alah. Ora mulih lho tanganku. Hah? Ora mulih. Ora mulih toh? Ora. Ora apa-apa. Turune godean. Anggere ana wong tutup mulut engko anggere bapakne Bilfa WA aku. Ora apa-apa melu aku, Pak, ngono. Heeh, arek kepiye teh? Lanjut. Yuk, Elok. lanjutkan. Cara aku ngono tetep wis pedhot. Lar pindah mergane dhek. Heeh. Iya, Mas yo. Lanjut, Son. Jaluk salto 50. Salto 2000 Mas mbok sik wangun to. Wis, tak wedok kok tau 2000 Mas. Iyalah. Paling ora ya 50. Kurang ya. Oh ya. Ya Ya ya. Iya. Iya. Yuk, yuk, yuk. Yuk yuk
Pakai buyer. Buyernya, Mubeng-mubeng ini saja ya. Kowe ngopo? buyernya Dek? urung kok ya. Ora. Kowe mau mumet apa tak ngemplok pasir? Oh, 2000. Halah ATM kosong mbok pamerno lho, Mas. Mending cash nih. Nah iya. Heeh, kena lek didum. Ana isine, leleng gesek sing angel. Ah, semodus mungan. Yo Mbak Yasni yo. Lanjutkan yo. Iya, iya. Heeh, nek sing iki rada kalem. Kaya aku, Mas. Ya ora. Ngono. Tenan, tenan. Kok ora trimo iki ngopo ya? Lah nek iki ngono adikku dadi kalem. Iya. Podo kok. Kandhani ya padha, padha wedok. Embonge ya podo embonge. Padha wedok. Heeh. Iya. Alon wae ku anggere jahitane bedah meneh lho. Yes. Bang Cesar soalnya. Iya. Oi, oi, ya. Ayo. Yuk. Wani gandrung. Oh tak kira nak gandrung. Wah, rak ya ngono to. Hah? Amat dilo ya. Amat dilo ya. Tanggung jawab nek digandrung ki aku kudu gelem kok ya. Tur ya mending iki wae sik anteng-anteng bangane garangan liyane. Kae lho. Lah ya, ulama sing pojok kae nek ngarep rupane iki. Ayo. Duwe kali ta. Ayo kae. Hah? Ngarep duwe kali. Ketok nek kae, Pak. Mulane mending saiki sik isih anteng jek polos. Hah? Piye nek kae? Garangan wis to, percaya aku. Mengko Mas Bali ora? Sendi. Kae pojokan. Oh. Mending Mending saiki saiki. terung wedokan. Sik endi? Terung etan ya. Alah ya gur padha wae sak kanca kok ya. Wis Yas, bener karo iki wae. Heeh. Polos pada aku iki. Pola sira ndek apa-apa. Ente-entean Pak Pur. Ayo. Hah? Iki adine Manyol. Anake Nyol. Rabi yo. Wingi rek ngrabi aku jare muni sek Joko. Lah kok anake wis gedhe. Lah mbokne endi Nyol? Hah? Sik endi? Alah mong ra cetha kok iki bulane. Wis ra sida ae. Ibune sapa? Gelem ora Ibune ditarik. anake. Ora. Ayo jelas. Wedi. Sing kae lho. Oh alah. Sik endi? Garangan. Oleh. Ya. Ya jajalan ra apa jajalan. Jajalan ayo. Mumpung ra ditutke nganu calone kuwi. Heeh. Sing penting sik beda rong omah te. Pak Pur, kaya ora ditutke ning calone ndelok YouTube. Ha iya. Takoni sik. Gandrung Bude mau? Gandrung Bude mau. Mau ndak? Alah biasane rondo ae kok le Bude ra gelem. Gelem ayo wimbuh ae wis wimbuh. Yo ibu ya. Bebo bae yo. Ya son. Wimbuh ayo mangkat, Mbuh. Heeh. Tak Mangkat, delok Mbok. tak delok polane kaya ngopo nek digandrungke. Lah tak dideke ngono Eh lho. alah le mlaku wis akeh-akeh. Rong mari ora tetake. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling kuat-kuat ayo Pak Piki
apa-apa lotong puluh-hewu mbuh. Ah, terima kasih. Heeh. Heeh. Sik endi? Aku itu nggo riset pame. Tete siji meneh sing kuwi padha kembarane kuwi. Heeh, kembarane kuwi. Jajal kok iya apa ora? Rasane padha apa ora? Kuwi kembarane wi mbuh. Ayo, Gilar yo, mangkat. Heeh, kudu gelem. Gilar sama Bude mau ndak? Atau sama tante? Ayo kudu gelem. Tanggung jawab ayo. Hah? Oh, Oh, sitoke. Pawange sik Pawange siji. sik. Oh, pawang. Lah nek pawange kuwi cen geleman dasare. Oh. Oh, ndelik wonge. Ndelik? Digandrung, heeh. Sajake iya jan. Salto meneh ana saweran. Oh ya Ayo. wis. Ayo masane yo. Yuk. Iya. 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 Oh iya. Ya oh ya. Ha oh. Ya ya. Ha oh ha oh. Ya. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh ya. Ya oh. Oh ya. Yo. Yo. Yo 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 yo. Tete, Tete, Yasni, Tete. Loh. Oh ya. Halo. Yeay. Yo, yo, Tepuk yo, tangannya, yo, Pak. yo. Tete. Wih. Tepuk Tepuk tangannya. Oh iya. Alan. Yuk. Alan. Darah tingginya kumat. Munggah. Asik. Oke, terima kasih. Terima kasih. Oh iya. Rapopo kuwi ana pedange engko nggo mbasok nek ana sing macam-macam. Kuwi 100.000 ning luntur kok. Iya. Anu le glundung. Nule Indonesia luntur. Yuk. Yo. Oh. Iya. Terima kasih untuk Kanong Egon Yogyakarta. Yuk, truk. Dikasih jalan. Ayo, yuk. Matur dikasih jalan. nuwun. Truk.
Yuk, yuk, yuk. Oh, oh, iya. Oh, Yuk. Ayo, oi, oh, ya. Ayo, ayo, os, ayo. Ayo, yuk, yoi. Oi, oyo. Arab ketek. Yuk, carane yuk. Yuk, carane. Contor. Ayo, Tor. Wimbo. Hilar. Oh iya. Yuk. Yuk. Oi. Yo.